pagelaran utawa hiburan iki gudange. Terus sik. Oh kualik Pak RT 6. Lho lah ya RW aku gak entuk. Metune pira mange, Dik? Lho iki apa kok malah rembug togel lho. RT-ne 6 RW 1 karo RW loro. Dadi RT 1 RW-ne loro. RT-ne padha beda RW. RW 1 karo RW 2 sing menyelenggarakan. Karo Orpex Community sing 6 rukun sing tuwa demenan. Tuh kae. Lha iku aku lek macaku kleru sing pas ngisor. Bener nek ora tau mangan sekolahane. Orpex Community sing 6 rukun sing tuwa dukung. Alhamdulillah. Iki apa slogane? Sunane mang loro lagune mang dileh duwike. Apa jalukane? Nek iki mang mbokku njaluke Madiun Ngawi. Mang bojo loro karo jambu alas. Dadi bojone loro perkara kloloten jambu alas. Iki apa? Apa iku jalukane? Iki Madiun Ngawi sitok-tok. Madiun Ngawi. Iki wong siji. Wong siji. Ngekeki 50. 50. Panitia wong pirang-pirang jaruk 2 lagu kok mau 50. Jambu alas terus karo jeruk. Alah wong iki balik neh. Karo anu tape iki. Apa neh iki? Apa iku isine apa? Alah telo bosok engko apa rasah ben tape kok telo bosok. Lah terahe telo bosok. Mudin pondohan. Mudin. Den Mbak Mudin. Wong kok susah ra umum. Aku ora loh perkara susah. Perkarane apa? Lah panggung entek pirang-pirang kok. Tapi ngene saiki son gede-gedenan. Masa ya mikir panggung, wong saiki nek mikir panggung, mesti ya ora to, Pak. Nyatane wingi wis kelakon main 3 dina ya cerah, ceria. Ora sedih. Lah iki bareng metu kok sedih. Sedih wong bojone ning ngetan ndekne ning kulon. Mikir bojo nom. Kowe iki lah apa tok gegerem ra karuan iki lho. Ndelok bose iki lho. Kluntrak-kluntrung nyakeni wong nganti awake kurune ra umum. Iki ketoke kok ana persoalan sing serius to. Niriki tandur sing dipangan tikus iku, Bos. Masa aku nek ketoprak ya ditanggap dulur pondohan terus. Lah iya. Iki kok sedih menjane nek apa to? Biyen iki sowan rene iki ceria lho nalika campur sari, nalika ketoprak. Iya. Sowan yo ceria lah iki kok sesuatu banget. Laku rono neh. Lah ya wong gek panggung ora tau didak-idak kabeh lho ya Bos ya. Menjajali wong panggunge iki apik ta ora. Iya Bu wong gawe pirang-pirang puluh tahun yo mek ngingetno karo mari dhuwit takon idak-idak kabeh. Rugi le sampean kuwi badan winginane. Lah ora mbok kei visit ora rugi. Kowe iki sing mbok omongno wisit ae kok, Pak. Ngono ku mbok dibatin. Tak wampleng diasem banku ngobos teko main dheke ngono. Malah rene bakul tambal ban sidane tak iseni pasir. Kok malah ngilang? Lha iku lho ngene iki lho mbok rasani wisit malah ngilang. Kowe perkara ngene kok dadi cilik leh gol-gol. Kok malah ambles. Lho ngaleh rene. Gendeng ya. Wong jenenge anak karo bapak winginane wis do badan wis do ngapura-ngapuronan. Halal bihalal. Halal bihalal. Tak jak sowan nok nggone pondohan. Lho, kok malah do geger, malah do tukar padu. Lho, trae seneng-seneng Bos, geger tukar padu golek dhuwit kok. Lah nek susah nangis yo ning kuburan nyekar. Iki piye lho, Bos? Malah ngono aku lho ndek nyekar kleru kuburane wong. Trae yo bento kowe iki. Lah wong nyekar arep bodho tiwas nuwun sepura ya, Pak.
Aku salah luput njaluk sepuro Pak urung iso mbagekno kowe wis mati. Aku kan keri, bareng tak delok lho Bapak kok nangis ning kuburane wong ki sapa? Lah kok kleru kuburane Painah. Tan mongko kuburane bapake iki sisae lho kok kleru piye wong gendeng iki. Lah ndekne kan urung roh Bos waktu iku Bos. Apa? Lah bapakku iku angger jam 12 awan. Iku rak mesti dolan nang Painah. Cek urip. Iya dek waktu cek urip. Lah nek menawa mayite jam 12 awan dolan rono ndak aku nyekar mesisan ning kono. Wong abene iku kuburane terus gruduk. Ana tek kuntil anak abene ngene. Ora ngono sih Pak, jane Painah iku apane bapakmu to? Demenane mbahmu. Oh layak. Dagelan delok jaran. Lah traiso rek Bos, trai demenane maratuan Pak aku Dek Bos. Sing Pak Am di Tarjo iku dak demenan karo Painah iku di anak sitok iku. Lho sik, iki kok malah rembug demenan iki arep apa kowe? Demenan iku asam elek piye? Ya demenan iki ya elek kok mbok omongno. Demenan iki bahasa tenar, bahasa gaul. Demenan nek bahasa Indonesiane apa? Bahasa Indonesiane apa? Senangan. Lah iya Dek. Demenan mbok amo. Ketake wong kene do bahagia nek Pak aku demenan karo. Bener nek Habib lulusan Pondok Gajah ya. Di Bos Painah iku lho Bos. Godhong idul iku lho. Ora gagas. Lah iya iku lho. Buke. Lah iya. Apa ning ndi Mbak? Ana Dede. Apa demenan? Oh ngemikno putune sik. Mboten. Wes damar mancung tinupet. Lah iya Bos iku lho. Dulur pondokan. Mbok aja ngrembug kuwi. Ora koyo Aku sing ana sing demenane terus tak pegat tok. Lah mulane aku lah paham nek kowe gregeten perkara demenan. Mergo bojom dhewe didemeni kancam. Iki ketoke kok malah curhat. Lho. Lah apa tek dong guyu? Lah ngono ku apik apa ora? Ya apik ale demenan iku senengan dekne malah dipegat goblok. Ora dikei modal kon menggalakkan, malirah kita galakkan perdemenan se-Indonesia. Gawe kan komunitas, Bos. Komunitas demenan. Awak kok iso sing baku awake dhewe sowan mriki Wahyu Manggala halal bialan njajali sampean wong loro karo wong aku ayo do njaluk sepuro-sepuronan karo dulur. Nggih, pangapunten Bapak Ibu, mumpung ana dina apik sasi becik. Dalem sowan mriki. Ya sak dina apik jelas Bos wong tanggapan nek sing prei ya dina wasem ane ngono mesti. Toprak angger tanggapan ya dinane apik. Badhe nderek halal halal. Ya aku wis ndredeg iki angger kok halal pialan mesti ilate mbulet. Ora ngono saya omongane kok bulet terus jane kenapa? Tetep bulet ilate, tetep bulet wong kakean dicokot perawan. Alah layak. Iya. Kulino dicokot perawan omongane terus bulet. Lah ya mbuak pring muloh malah entuk pring lewegi ngono. Lah nek ngono nek kene ra cetha muni halal bihalal ya kok kowe jajalan. Halal halal. Bos. Wis to. Sik to meneng Mbak Yu le guyu nganti nguyah iki lho. Mulane ndekne iku manggone sing nggon krawang-krawang. Langsung mengisar. Langsung mengisar kok anggere koke banjir ono katutan ngono ya iku. Aku ndek mang roh nggawa pempes mesti toples ku wabes ngono. Badhe nderek halal halal. Halah. Hamalala bina wahalan. Hamalal bimalal. Kowe kok ya tunggale. Nek kene dicokot perawan. Perawan. Kowe kok ya ora melu cetha jane kowe iki dicokot sapa? Wah ya bener kowe ngomong lah ya ora cetha. Ngene iki lho ilat angger kaken dicokot begenggeng gajah ya ngene iki. Lah terai aku pondok pesantren gajah. Lah wong muni hamalan bingalan. Halal binal. Alah. Halamalan bin.
Ilatem dia jelek. Lah padha ae ilatem. Gene. Kakek dicokot banci. Halah wong edan. Masa aku dicokot banci. Lah wong muni. Apa Bos? Yang amen halal amen. Badhe badan. Ah badan. Halal bihalal. Nah, ngono lho, Bal. Mugi dosa kula lan panjenengan dilebur dinten sae. Amin. Njaluk ngapura nek ana kekurangan, ana kekeliruane kula merga nek nggone pondokan iki padha karo keluarga. Keluarga ki ya, Mbak, nggih. Sugeng Riyadi. Mok padha karo lho ya Bos aja keluarga. Nggih. Ora keluarga malah ketoprak gratis mau biar kowe. Wis agol main terus ning kene wong keluarga dhewe ngono gak kapok. Aku tau ngedekno ketoprak bangkrut kan perkara iku, Bos. Sing nanggap dulurku kabeh. Ayo kula ngaturaken Sugeng Riyadi njaluk ngapura nek ana kaluputan. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Sepinten gedene kagungan kula nyuwun. Lho, ya Walah Gusti. Saya perasaanku wong wedok-wedok kedo bahagia iku lha kok ngono. Sampean nang meniki Bos. Sugeng Riyadi njaluk ngapura nek ana kaluputan. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Aku sing Jawa. Lah iya. Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu, terutama ibu-ibu, sepinten kagungane gadahan kula. Kula nyuwun dipun umbaraken. Kok malah mbok banyu mbok kon ngekom. Nggonmu iki jane gedhi tenan apa ora kok iso? Sepinten-pinten gedene kagungan kula iku. Ngomong ketawal nganti akhir kok ora toto blas. Mau lho Bos, kowe men penitia lek. Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi. Nyuwun ngapura yen ana kaluputan. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sepinten gedene kagungan kula. Lah, kok iso mbok walik kabeh kagungan. Salah iku. Aja kok sepinten gedene kagungan kula. Paringi lupute. Lah lupute iku dikatutno. Ya. Sepinten lupute kagungan gedene kagungan kula. Sepinten gedene lupute kagungan kula. Ah, wang ilmu ngene lho. Sepinten pinten nyuwun kowe iki menengo sik. aku nerono. Sepinten alah mbah. Aku nerono ben iso apal. Sepinten agenge nggene kula. Lho iki lah ya tunggal. Terus ngene, sepinten gedene agenge kula monggo dicepleske lawang mono. Nganggo liya. Wis kosong-kosong ngono ya, Bro. Angel kok. Ora muni sepinten gedene kagungan kula. Ora ngono. Sampean iki mang ketemu Ndara Ayu Sara Patmi apa ora? Harine mau ning kono lho, Bos, ning isor wit gedhe. Tangisan mbah apa mang aku gak mudeng malah. Mlayu-mlayu. Jane susahku iki perkara iki. Lah kok susah? Lho, Ndara Ayu Sara Patmi. Aja painah demenane Pak aku. Sara Patmi. Sara Patmi iki ra lagi ae kapedotan tresna karo Jeng Pangeran Damar Wulan. Lah, iki kowe layak mau digudak minak jinggo. Lho, sah. Iku yo hediah. Lah kene jare Damar apa? Sara Patmi kok kepedotan karo Damar Wulan. Iku neh malah dibudak minak jinggo. Lah Damar Wulan apa ora musuhi minak jinggo? Lho, jenenge minak jinggo tapi lakone wong niku tak goblok iku piye? Dora mesti lakone domuni. Lah iki lakone apa? Mbah. Ndara Ayu Sara Patmi. Lagi ae dipedhotno tresna karo Darmawangsa. Lah. Isane ketemu kowe karo aku kon sabiyantu ben Ndara Darmawangsa iso balik meneh karo Sara Patmi. Carane kepiye? Kandhane bapake kon melu barang kentrung. Nek kene gak ana turi lho, Bos. Golek entung ning kene ning ndi? Mosok yahmene kok mangan entung? Alah yo. Barang kentrung kok entung. Barang apa? Kentrung. Lah kok jare mangan entung? Lho,
Sing munintongi kowe kok. Lho. Iya. Aku mangan enthong. Lho barang kentrung. Ya, ayo kok do barang kentrung. Sampean wong loro ki tak goleki. Lehku goleki wis macem-macem lho iki mang teko ngendi-ngendi lho. Kok ndi ae, Bos? Mubeng goleki sampean ora ketemu malah do nang kene, malah do tukar padu. Ora mubeng iki kencengen. Lah goleki kok mubeng ning nggon ya kemeng ndase nganggur mung. Golek iki rono apa nang ndi? Wis iso ora sampean barang kentrung. Iso ora, Pak? Apa? Kentrung. Agek ndungu iki kok. Oh alah. Kentrung iku apa? Ya padha nek ngono. Nah, tak warai. Nah. Iki mergo melu lakon ora ketang jalukan sedelok tak lakonane. Bariku engko lagi nuruti panyuwunan. Wis meneng ae ah. Wong malah do nyanyi dhewe. Ya. Ya. Ki do latihan delok terus dondang nyanyi. Bu sinten sing duwe lara dredeg utawi paru-paru niki lek kapsul. Ngawur kapsul sakmono gedene terus sing nguntal sapa? Lah malah no brodret barang. Iki jenenge jedor. Yo. Ayo pilih. Milih sing ndi? Lu ngene yo mbok kei blangkon iki. Lah iku mata padaki sirahe bapak. Ya. Ya kowe gandeng Sat milih iki. Engko nek aku ngomong amiwiti nyambut damel kentrung wonten dalu punika kentrung gaya baru. Kowe jawab nggih purun. Nggih purun. Oke. Aku sing ndi, Bos? Kowe iki lho. Milih yo. Ya kowe sing iki lho, Bos, sing cilik aku tak sing gedhi lah. Sake aku. Ya. Kowe kok yo ngerti nek kene selerane cilik-cilik ta, Pak? Ya aku kan seleraku gedhi-gedhi. Layak mbokku lemune ra umum. Ya. Loh, Bos. Amiwiti. Lah apa kowe linggih? Loh. Lah sing kepenak kok. Lah aku gak linggih. Lah iki yo. Mah. Wong bukan. Iku kursiku gak anu lho, Bos, gak padha karo iku. Lah kok saged. Jajali nek ora percaya. Lho iku rada bolong, lha iku. Delok, iku cilik, Bos, iku gegeden. Cilik. Iya. Padha Mas. Sing njang radakno rene ben ketok padang. Oh iya padha ya, Bos, wis kae linggih kono aku tak kene lah. Ndang linggih kono. Sambar gelap kowe. Selawase urip rong tau urip. Iku ketua Ibu Kongkon. Nek ra ngono ra gelem tak men. Ayo dhek jiwono kursi nak suwawat ndasku. Lah nek ngene iki rak madakno kursi gen ketok padang terus dideleh kene. Ah, ngene lho, Mas. Makasih. Melase. Bareng Ibu Kongkon melase. Saya ubur-ubur ikan lele. Makasih ya, Le. Wis lah. Wong kursi ya. Wong aku liyane kursi tak wenehno kok. Iya aja nek kok kursi bojo dikekno. Amiwiti nyambut damel kentrung wonten dalu punika kentrung gaya baru. Lah sumangga. Iku nggonku, Cuk. Loh, iya, aku mang piye? Kowe masak mbokem gak krasa. Ana apa? Nggih purun. Milik kuwe. Oh iya Lah sumangga iku kee pakmu. Wah iso lali Pak, sorry. Nggih purun. Lah ngono. Lah kowe Lha iki aku ning kene. sampean iku nggih purun kene anakmu kowe terus sumangga. Dak aku ah, Bos. Lah iya. Lah kok mbonggo? Aku ah. Kowe sik Kentrung gaya baru. Nggih purun. ah sumangga. Dados. Ngono ta? Wes ngono tok. Lha iki dienggo apa? Sing roh lakon iki ndak sapa lah yo. Iya. Nek bariku sampean terus tak tung dedetung tak tung dedetung tak dlang gentung terus kowe dor. Biasa aku. Kok biasa? Biasa ngedor. Ya? Oke. Siap. Ambiwiti nyambut damel kentrung wonten dalu punika kentrung gaya baru. Nggih purun. Ah sumangga. Tak tung dedetung tak tung dedetung tak dang gentung. Dar. Masuk. Ana ban pecah meneh.
dor dor. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor dor. Kok mak jedor terus to, Pak? Isu-isu ban ku mbledhos. Maksudnya Iya, Bos. Piye to? Ketok Angel salah. Katok. Katok mendring. Jangan apa bang pesen kalau situ. Lah sampean menungso iki sing digu apane? omongane Sampean nek marahi mam piye? nek bar aku dados terus takon tak tung dedetung tak tung dedetung tak dang dang gedung kowe. Dor Lah yo yo apa? Cangkem. Ora nganggo nuthuk. taboni. Oh nganggo iki. Ya, Oke. kendrung gaya baru. Nggih, purun. Ha semangga. Dados Kayak iso tenan aku gak yakin blas aku. Apik. Apik, Pak. Kebanteren. apik tutuke Gusti Amik. Ya oke ya. Kakek. Banteren. Sing guritare gak ndungu. Mulane tak bantero ben ndungu kabeh. Kendrung gaya baru. Ah sumangga. Dados Aja banter. Ana kok lara. iya Mbok Ratemi sakit. Mbok Ratemi sakit. Muga-muga ndang sehat. Amin amin. Mirsani nang. Nggih, pengset. Nek wis iku terus dlang dentak tung dertung tung tak tung dentung tak ding tak ding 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 tak ding ding tak ding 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 tak. Tenang. Secangkem apik ngono. Lapang nek barang. Iki nganggo gam anu iki. Ya. Ayo jaga. Kayak baru. Ayo. Yo, Sumangga. dados. Males. Sing nggo duduk mang apa, Pak? Cedol. Suarane mak cetak mah gak krungu kowe. Gak. Iku sirahku, Pak. He, sirahmu. Heeh. Mah, tok ini mah. Lho kok bareng iki. Wong edan iki. Tapi wis iso ta? Bisa. Tapi wis bener. Nyanyi. Oke. Ya. Jawane akeh masalah. Oke. Karo mongko barang untrung. Panitia njaluk bojo loro. Bojo loro jambu alas. Nah, karo Ibu mang njaluk stasiun mari. Siapa, Bu? Stasiun Ngawi. nah, karo mbokku Ratemi sing mirsani ning omah njaluke 10.8, tapi 10.8 gak usah. Sesuk ae. Mergo dongaku tetep muga-muga terkabulkan. Oh, Mbak Ratemi tetep sehat. Oh nggih, dan Sing- khusus karo petani kene, Bos. Ya didongakno muga-muga panenan tahun ngarep insyaallah bakal sukses selalu. Amin Allahumma. Nek kepengin sawahe niku mboten dipangan tikus, carane, Bu.
carane pripun? Nek jaga umpamane sawahe jenengan ning etan kali, ampun sepisan-pisan jaga sawah ning kulon kali. Nanti kok ya Bas. Ya apa sih Mas? Ayo. Apa sih? Napa riyen iki lagune? Madiun Ngawi. Madiun Ngawi yuk Mas, permintaane ibuke. Heeh. Madiun Ngawi. Lho. Ampun sanggo wang wis tak aturi ya sanggo. Dek, aku lho mbok tinggal. Apa Bu? Kembangkan ding sawah iki. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngalekake biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran bakal pecel ana ing pinggir prapatan Terminal Madiun Ngawi dan dolanku ora bakalan aku ngalekake yen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu Ayo Ibu derek ya. Yen aku kangen karo sliramu kok sawang-sawang fotomu ning kamarku yen aku kangen karo sliramu tak alos fotomu ning dompetku opo kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang sedengmu ning atiku ora bakal rasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku Sandra official Monadi Channel. Kantong apa tuh itu, Bu?
spesial untuk mbokku. Jih. Terus pamutane panitia bos. Diambil satu aja. Bojo loro. Mboten nuwae mergo karo bola-bola noman apa mang iku suunane nggih jambu alas. Heeh. Sebagian besar nyune jambu alas ya diwenehi 10-8. Ini lagune iku. Liri amleh. Jalukane sing akeh jambu alas mbok paringi 10-8 iki lho. Lah nggih, pripun Bu jambu alas? Jambu alas setuju? Sapa sing kepengin lagu jambu alas? Ngacung. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 30 gak enek blas. Ya wis, ayo langsung le. Jambu. Selak magrib. Si ha. He ha. He ha. He ha. He ha. Buena. Oh ya, oh ya. Bojomu kasili, sesuk-esuk tak balekne. Kelingan manis asam terus kelingan ramah kemusune terus malah kasih sayangnya Kasih sayang karena waktu lakon